Para pandan laut utawi pandan budak duri panjen kathah tuwuh ing sakpanjang pesisir Kitul. Tumugi wedal sak menika dereng kathah ingkang ngupangetaken minangka bahan kerajinan menapa dene bahan herbal. Naminipun pandan laut ing laladan sanes wonten ugi ingkang nyebat tanaman menika kanthi nama pandan pasir menopo dene pandan budak duri. Tanaman ingkang gadhah mo Latin Pandanus odorifer odormeniko pancen kathah tuwuh ing laladan pinggir seganten. Kepara ing sakgiling sidi ingkang cengkar tanaman menika ugi sagekettuuh kandhiai, jeleran sipatipun ingkang nyimpen pasudian toyo, sarto kali saking oma sesakit. Dereng kadha ingkang mupanggataken tanaman menika, Nanging ing dan sanes kadah maneka werni kerajinan ingkang dipun damel saking ron pandan laut menika. Kajaib bahanipun ulet ron pandan laut ugi kalokoh awet sarta mboten medhel. Saotawi sekar pandan laut ingkang asring dipun sebat pudak menika asring dipun dadosaken minangka serana kangge damel ruangan utawi sentong gondo harum. Semanten ugi ing donyaning kuliner, sekar pandan lan asring ugi dipuntadosaken minangka sumbering kelir alami. Ing donyaning pangusada, minyak astiri saking sekar pandan kanyata ugi migunani sanget kangge ngusadani maneka werni sesakit. Keporo lisah kevda ingkang dipun pundhut saking ekstrak sekar lan woh pandan menika migunani kangge ndamel lisah wangi. Eng maladhe wah pandan laut menika dipun upangetaken minangka wah ingkang saged dipun dahar ing perangan bongkot wahipun. Saged kauningan wah pandan menika menawi dipun lolosis tunggal bokos tunggal wujudipun kados salak nanging beda werni. Salatawestro nipun kathah dipun upangetaken kangge bahan her palingkang saged kangge ngusadani sesakit kados cacar air panulan sak panunggalanipun. Makaten Hendri Saputra lan Endah Nawasari asung palapuran.